Tutorial gawe lontong ning godhong cekak karo ning godhong sing suwek-suwek ngae. Halo Cah, balik meneh ning kontene Mbak Titin yo. Iya ya Cah, dino iki aku entuk pesenan lontong. Ayo melu aku ngelapi godhong karo nyuweki godhonge dhisik. Umume gawe lontong iku godhonge nek nyuweki rada dawa ben iso digulung sampe rong gulungan ben ora jebrol pas wayah digodhog. Lah iki engko aku ape gawe tutorial carane nggulung lontong ning godhong sing cekak karo sing godhong sing suwek-suwek. Ayo melu aku, let's go. Godhong cekake sing ape nggek lontong ya dilapi pisan ya Cah. Iki cara pertama nggek bungkus lontong ning godhong sing suwek-suwek, ya iku godhonge ditelimaki godhong meneh utawa ditumpuk ning jerone godhong sing suwek-suwek iku mang. Bar ngono digulung dikeki cithakan kaya ngene ben padha Cah. Piye kowe nek nggek lontong Cah digulung langsung apa dikeki cithakan kaya ngene? Nek wis digulung kenceng bar ngono pojok sisae aja lali disunduki ben gak jebrol ya Cah. Lah iki dadine lontong sing model pertama sing teko godhong sing suwek-suwek tengahe. Lanjut iki gawe lontong ning godhong sing cekak Cah. Carane iki mang godhong sing cekak-cekak loro iki dijejer utawa ditalipno sithik ben engko pas wayah digulung ndekne iki iso nyambung karo godhong liyane. Dadi godhong kimko disembung kaya ngene. Delok dengan teliti ya Cah, sesuk do praktek nek duwe godhong cekak iso digawe nggo bungkus gawe lontong. Piye kowe tau nggek lontong apa ora? Nek nggek lontong godhonge cekak ngene iki bingung apa ora? Iki tak warai ben supaya iso nggek lontong ning bungkus godhonge sing cekak. Sesuk gek ndang praktek ya Cah. Iki mau bungkus lontonge wis tak talipno kaya ngene, saiki genti langsung pojokane tak sunduki. Piye, rak gampang lek kowe iso gawe ta ora? Lah iki dua cara tutorial gawe lontong godhong cekak versi Cah. Dan iki hasile. Tenang Cah, ngene iki engko nek diseni ora bakal jebrol pas wayah digodhog. Iki godhonge, iki hasile. Gak gendang jajal gawe Cah.